Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga video kali ini menambah wawasan kita dalam beragama dan bermanfaat buat dunia maupun akhirat. Amin. Oke, selamat menyaksikan kajiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dados gini, jadi Allah itu menurut kula itu sangat modern. Maksudnya modern itu modern artinya ngitungnya itu sudah modern, mulai dulu sudah modern ya. Saya ulang lagi ya. Muflis itu orang yang sebetulnya ketika ketemu Allah itu dia ya puasa, ya sholat, ya zakat. Tapi penggawean ini merugikan orang lain. Apa merugikan? Nah yang dirugikan ini itu nanti dikasih jatah kebaikannya muflis tadi. Muflis tadi kan ya sholat, ya zakat. Kalau kebahagiaan nggak cukup, sing didolimi, jeleknya yang didolimi dikasihkan yang muflis tadi, yang muflis yang dolim tadi. Walhasil terus akhirnya mlebu neraka. Ya akhirnya mlebu napa? Neraka. Ngeten-ngeten kalau terang. Mengadili orang lain itu ada dua, ada yang dikasih hak. Ya, ada yang dikasih hak. Kados la yuhibbu wal jahra bisu'i minal qauli illa mangzulim. Jadi Allah itu sangat persane nak wong diwatak dendam. Makanya dendam itu diberi hak untuk disalurkan. Tapi kudu persis. Niki cerita hukum sampeyan rasa tersinggung, kudu napa persis. Mulane dengan Nabi termasuk riba ini dawuh Nabi, pisuan diwales rong pisuan. Misalnya ke diwisai wong wedhus, malesem aja celeng keduren no. Ya, wedhus ya musuhe napa? Wedhus. Misalnya kok wedhus pancret iku wis apa? Wis susah. Piye nak wedhus? Wedhus. Lah nek wedhus walesem pe kowe sing susah, berarti menang mergo. Lha niki rungokno tenan iki hukum. Lah misale wedhus diwales celeng, lah iku susuk. Nah, tapi di era modern tentu yang paling bahaya itu cara kula nggih penyakit tiyang soleh-soleh niku ngritik yang bunuh karakter, ya ngritik yang membunuh apa karakter. Misalnya gini. Itu terutama sing soleh-soleh, nek sing ra soleh wis biasa ra soleh, ra tak pikir. Misalnya kayak mondok, misalnya sing ngaji aku pernah mondok semua mondok. Zaid ini sebetulnya orang yang saya syiru nuran fi qaumi, dia akan menjadi nur cahaya di kaumnya karena dari daerah tertinggal. Cuma Zaid ini pondok biasa kodok, ngapalno ya rapati iso mbulingi ra karuan. Tapi ini nuran fi qaumi, apa nuran? Wong ning daerah terbelakang. Rungokno tenan niku. Nah, ora setengah kafir nek ora paham. Setengah wae. Sing Umar misalnya ini khusyuk. Qur'ane yo lanyah, subuhe ra tau kodok, yo rapatkan barisan, pokoknya bener terus lah. Tapi jebule krana ambisi ingin jadi imam masjid haram lho. Lho kae ngono tenan. Orang yang kamu kira enggak penting, tapi saya syiru nuran fi qaumi, dia akan menjadi cahaya di kaumnya. Orang ini yang akan melatih istinja, melatih toharoh, melatih cara puasa, meskipun di pondoknya begitu. Ini yang apalane bener sampai roh barise, ora koyo kowe. Sampai roh barise, apale nganti roh. Kalah Kang Ali itu. Wah, kalah tuh lomba kalah. Kok barise kowe, juse kadang lali. Lah tak tes tapi ayo latas Allah anasa. Ayo latas Allah jus piro wah ngose. Piro jus piro latas. Kok paling jare sadat pokoknya ada di Quran. Ada tak beda ya latas Allah anak saja spiro. Ngomong-ngomong kandani kok. Nah lakum dinukum waliatin tolong pulau. Spiro dong. 30 oh rah nak ngene lakum dinukum kul wawa ahad. Gini kalau peringatkan yang jadi kiai atau yang soleh atau kadang-kadang kita ini membunuh orang karakternya malah benas solihin sesama anak bangsa yang potensi saya siru nuron fi qaumin apa saya siru nuron fi qaumi. Itu repot tenan.
Karena ini itu calon pengajar agama yang bersifat fardhu ain. Sementara yang kepengen ngimami Masjid Haram itu misalnya rano dekne ora apa-apa, Masjid Haram isono Sudes dan kawan-kawan. Ndak iki rungokno tenan. Kadang-kadang kita soleh kita ini nganggo ukuran sing ora penting. Ya, misalnya saya loyal sama Indonesia, misalnya. Kita akan loyal semua sama NKRI. Kan ada yang mungkin nyun sewu ambisi jadi menteri. Tapi yang satu misalnya ingin menertibkan perbatasan, mendesak mana? Perbatasan kan? Karena rawan dicaplok negara lain. Agama juga gitu. Saiki ono wong ning pedalaman Sragen Mbok Solo 3, masyarakatnya misalnya belum tahu apa-apa. Dan anak ini yang mondok itu saya siru nuron fi qaumi, nanti yang mengajarkan macam-macam. Penting banget atau penting biasa? Penting banget. Umar yang benar tapi kepinginnya itu jadi Rais Am misalnya atau ketua MUI. Apapun itu kan tetap takmilah, sudah sifatnya itu takmilah, bukan fardhu ain. Nah terus saya siru nuran fi qaumi mbek kowe mbok adili. Bocah mondok kodok-kodok orang arah barokah. Terus dia enggak pede jadi nyai karena kamu adili. Terus lawase rawani nyai karena kamu adili. Akhirnya di kampung itu ndak ada nur fi qaumi. Kan terus repot. Terus ditulis dalam sejarah sakjane tahu ono nur, tapi diadili Kiai Ali kan ya repot. Diadili Kiai Hamdani padahal ya padha fasik kan ya terus repot. Ditulis ning gone prasasti itu ditulis. Nah, qadzafa hada itu cara saya itu tidak harus tentang zina, mengqadzaf sesuatu yang menjadi pembunuhan apa? Karakter. Itu repot. Repot. Akhirnya apa? Kampung itu tidak punya apa? Nur. Dan ditulis dalam sejarah penyebabnya kita. Apa penyebabnya? Kita. Jadi hati-hati qadzaf itu. Qadzaf itu tidak harus masalah zina. Ngadili yang seperti itu masalah. Dan kalau cita-cita kalau terbesar udah di kiai ngene-ngene. Kalau nak mulang tahqiq di luar itu awam. Mergo yo ora iso, misale kaya Hamdani tak adili wong tanpa masa depan yo ora iso. Ngrahmati Allah ku jembar. Bulet to ngene iku yo tetep di masa depan. Maksudnya nak bar Jumat itu setu kan yo tetep ono lah. Bar setu iku akad. Nah, nanti yang jenis ini itu kebaikannya dikasihkan sing didolimi, terdolimi. Jika kebaikannya enggak cukup untuk membayar kesalahannya, yang didolimi itu kesalahannya ditimpakan ke yang mendolimi. Kemudian ya akhirnya karena kebaikannya habis, malah dapat tambahan kejelekan dari yang didolimi, faturiha kemudian dilempar ke neraka. Lan cara kula iku ijek enteng misoi lah timbang bunuh karakter. Misoi itu kan iso diwales, wedhus musa wedhus. Ya misalnya asu musuh asu. Tapi kalau bunuh karakter itu kan orang terus gak punya apa? Masa depan. Saake kan soleh pas-pasan, karir pas-pasan. Lahirnya sasurup pisan. Gak pede kan terus diadili. Masa akhir. Kalau lahir surup trauma. Jadi kan gak apa-apa surup waktu dia pangeran tapi ana wong ape lahir surup mbek dukune ora lan kok sik. Rasane cara Islam ora apa-apa, enggak masalah. Nah, makanya terus kita ini menolak secara ekstrim madhab takfiri. Karena takfiri itu orang lain melakukan dosa kemudian dihukumi kafir. Ngukumi kafir itu padha karo ngukumi orang ini sudah tidak fi dairati rahmatillah, tidak dalam ruang lingkup rahmate Allah. Kan yo sakake wong kok ora dalam ruang lingkup rahmat Allah. Termasuk orang-orang kalau marah terus bilang laknatullah alaika. Lho laknatnya Allah itu yang punya roti kok mbok wakili kowe. Misalnya aku mau angkel mbek sadat laknatullah alaika. Memangnya saya Allah kok mewakili. Kan iso wae tercatat dalam mahfud rahmatullah alaih ngono. Jadi tidak usahlah kita makili Allah maksud-maksudkan orang. Iso wae orang itu ahlun lirrahmah.
Tapi gara-gara misalnya Hamdani tak pasut nolak natuale terus dicatat dalam sejarah pas rebutan PCNU mbok ranting terus dari wong-wong gak sah mergo tau dipasut Gus Ba kan aku kan membunuh karirnya apa membunuh dong ya ora usah ngono wong wis roh kabeh maksudnya dong ya pokoknya aja geman membunuh karakter wong. Ya clear ya. Oke jogeman dadi muflis sing ngono iku. Syatama hadza wa qadhafa hadza wa akala mala hadza. Cara kula paling parah ning era modern nggih pembunuhan karakter kan sakake to. Sakake banget. Kayak wong ra payu rabi kan rata-rata gara-gara kancane. Ana momentum. Ana momentum payu rabi diinfokan ambek calon mertuane. Ngucap iku ora bener. Kafe topo aku kancane. Ana wong ape kiai ning kampung ya jane kan mertuane kepengin desane kok ana kiai gara-gara mau info pertama kok kancane sing hasud. Wah kan pembunuhan masa depan. Ya. Tapi waliane iso lho ya. Waliane ngene. Wong iki goblok banget, calon menyesatkan, calon potensial menyesatkan. Ana kiai golek mantu, kepengen pondoke mlaku, mbok kei iku yo membunuh pondoke. Iki awak dhewe iki piye? Oh, dirasani iku bunuh masa depan iki, dibaro membunuh masa depane pondok. Piye nak ngadepi sing ngene-ngene iki? Nabi ku yo ora seneng ana wedok kere terus ora seneng. Nabi ku tau ana cah wedok dilamar wong lanang. Sing sitok sugih tapi jotosan. KDRT lho. Sing sitok sopan tapi kerene ra karuan. Dawe Nabi, kere ku ya lara, dijotosi ku ya ora. Lah Nabi ora kepengin wong wedok ngalami kene iku ora kepengin tak baleni nek. Bojomu kan gak bojotosi. Bocah kere lara ta. Ora kan. Masa lara. Lah kok 11. Gak dijak kere lara. Lara. Kira 11 ta 12? 11. Gak dijak kere loro gak? Ditutuki. Nah, ada perempuan yang dilamar dua tipe, sitok kere, sitok jotosan. Makanya di Mu'in diterangno jika perempuan dilamar orang, kowe iku kudu mbok terangno posisi pelamar iku piye. Piye-piye iku nasihat. Ngono iku jenenge jarwe Nabi Amma Muawiyah fasok lukon nama lala. Sing kang Muawiyah ku kerene ra ketulungan. Wa amma Abu Jaham fa innahu wa Nabi terus ngendikan nak Abu Jaham iku gak tau nyelehno pentung ning tangane, maksudnya wong iku jotosan. Itu nunjukkan bahwa nasihat untuk masa depan itu penting. Misalnya ana pondok duwe ning pondoke normal, guse normal, kiyaine normal, terus dilamar gus-gus naturalisasi sing gak jelas. Asal usule. Ngalime ora DM sing digedhekno. Ngalime ora digedhekno apa? DM mek mocak-macak kaya gak jelas kabeh. Lah kene nak ngandani, asline goblok mau pacakane tok. Kan ngadili dia, tapi nyelametno pondok. Nak ngembarno pondoke rusak. Nak diadili gak sido dadi gus, kan membunuh karakter. Cara kowe dan diapakno to? Tolak mawon. Kayak kudreng ki to. Pondok iku luwih penting daripada dadekno gus natural. Oh. Nak sedengan. Ya kaya ora. Coba. Nggak, ini ilmu ya, harus kamu dengar. Jadi uniknya di Islam itu semuanya pernah terjadi. Wow. Ada perempuan mau dilamar dua orang, yang satu kere, dijak kere loro ta ora wong itu. Loro kae joroh. Ditutuki ku ya. Lah iku Nabi nerangno cara Jawa nduk sing sitok iku kere, gak dipopo, tapi wonge aluse ra karuan, sopan. Anjen wong kere biasane kan sopan. Sing sitok iku duwe akeh tapi ya dosa.
Lah misale cawe tok. Iki cerita sedurunge Dorabil, dilamar Sadat mbek Hamdani. Milih ndi cara kene? Kayak misale dia anak milih ndi? Ora kabeh. Sepakat ora kabeh ngoten. Ora kabeh. Masa Jepang surat. Aduh. Wae kula suwun aja ngadili orang sing membunuh napa masa depan. Cara saiki membunuh karakter rusakake. Lan cara kula takfir itu gerakan yang sangat buruk. Orang yang menikmati hubungan dengan Allah, dengan rahmat Allah yang tidak terbatas gara-gara diadili. Kamu kena laknat, kamu itu kan rusakake. Yang punya laknat itu tuh Allah, enggak perlu diwakili oleh kita. Yani kita kan enggak pernah ngerti. Coba sekarang yang sedang fasik itu sedang fasik apa pasti fasik sampai mati? Sedang kan? Manusia itu sedang semua nggak tahu kita akibatnya apa. Kayak Wahsy kayak apa buruknya bunuh orang yang dicintai Rasulullah. Tapi nyatanya Wahsy dapat apa? Hidayah. Salabah penggawean iktikaf ning masjid akhirnya suul kan nggak pernah tahu. Ora usah lah nglaknat-laknati barang selain nganggur ya apa maksudnya. Kayak kula barang lha opo nglaknati sampean urung dilaknati seloro kabeh. Ya jadi jangan biasa begitu. Sesuatu yang wilayahnya Allah itu kita tidak usah ikut apa campur. Sakake. Karena tadi kalau kita orang yang terhormat ini nanti jadi kayak nyun sewu stigmasi cara bahasa intelektual apa? Ya mau misalnya aku daran, wah Hamdan ora bener sing ngomong aku pas calonan PCNU. Wong kata Gus Pak dia itu orang ndak bener. Kebetulan iya, maka wah kan ya terus repot. Tapi aku ya rasa muni Abdun Mubarakun kan penipuan, apa? Iya, nak orang berkaya aku muni berkaya kan ya penipuan. Jadi ya sudahlah biasa saja istimbar rodunya. Itu nanti yang muflis itu apa? Semua kebaikannya habis. Kalau kebaikannya habis, gue nambali kesalahan ya gak cukup. Kesalahan utawa dosane sing didolimi ditimpakan ke dia. Yang pasti gak kuat kan dia akhirnya sumaturiha finnar. Apa sumaturiha finnar. Saya punya kitab karangannya orang Yaman kebetulan masih kalau nggak salah masih mertua Said Umar karangannya Al-Haddar. Itu ngendikan begini. Lembaga yang resmi, entah itu negara, entah ormas, entah aturan RT RW, entah aturan pondok, pokoknya yang resmi. Itu harus hati-hati karena nanti kalau bikin pelaturan ini legal. Yang lainnya ilegal. Itu harus lebih hati-hati karena ini yang legal, yang lainnya tidak legal. Ya misalnya nyun sewu kayak Masjid Menoro atau pondok sini, pondok saya ini misalnya pondoknya Mbah. Kita misalnya bikin aturan itu anut Allah wa Rasul saja. Jangan nambahi aturan baru. Karena sekali nambah aturan baru, kita berhadapan dengan aturan tertinggi yaitu aturannya Allah Ta'ala. Masalahnya di sistem sosial itu kan tidak ada mahkamah konstitusi. Yang hubungan kita dengan Allah kan tidak ada mahkamah apa? Konstitusi. Harus hati-hati gini, artinya ya pakem lah. Semuanya itu milik Allah dan Rasul. Meskipun nanti atas nama negara bikin aturan dan itu legal. Yang menentang misalnya ilegal, oke dalam hukum sosial. Pondok ya sama, majelis ngaji ini ya sama. Tapi ngendikane beliau itu ojo nemen-nemen. Misalnya gini ya, aku kan kiaimu misalnya, tiga aturan. Saya ngaji ra oleh ngantuk misalnya. Oke aturan itu bagus, wong ngaji kok ngantuk. Tapi ora usah ditenani lah. Piye-piye ngantuk hake wong bingung ngono. Wong bingung kok ora oleh ngantuk misalnya. Kan saake wis bingung ngantuk ora oleh terus statusnya malun. Mergo nentang Gus Bah kan yo saake. Menen kula bertanya nggih pelaturan ngono iku. Rasat yo dong. Dadi aku nggih pelaturan yo pokoke sing ngaji ku yo urip lho mati kok ngaji ra. Jadi kadang-kadang kita ini bikin aturan standarnya itu ideal, tapi sing ngomong wong sakral akhirnya kan dianggap wajib. Sebetulnya ngaji tidak ngantuk itu kan standar ideal. Berhubung sing ngomong kulo kan dianggap sakral. Kok ngantuk itu kriminal. Padahal terima. Ya kan ya sakit. Coba hae wong bingung ra duwe, wedi tanggal iki sapa ya.
Isane yo nglalekno masalah ya, Mbak. Ngantuk. Kan iso wae Allah maklumi. Bareng aku ketemu Allah inti salahno ora sing ngantuk aku. Lah yo lah wong bingung kok ora oleh ngantuk. Lah karek yo repot, nek ditakoki wong ngono kan yo repot. Kira ora rasane dadi wong bingung. Mulane kula niku alhamdulillah, kula ora tau ngomong ngono. Lah santri sing ngaji kula yo ora ngantukan. Menawa yo pangeran bener kula. Wakeh kiai sing kereng tapi sing ngaji tetep ngantukan. Mergo keliru cara pangeran niku. Jajal wong bingung kok ora oleh ngantuk jajal. Jajal hiburane wong bingung apa jajal? Kon maksiat, ya lucu kan. Kene kan wong saleh, dadi kan gak mungkin solusine hiburan dugem. Kita kan orang apa? Saleh. Hiburane wong saleh apa lek ora ngantuk? Sik aku takok. Ayo ngaco, hiburane wong saleh apa jajal? Ngopi, bayar kadang ra duwe dhuwit. Apa? Jagong lah, kesel yo Kak. Jagonge wong bingung ora sabuk. Mancing. Mancing apa? Mancing emosi. Jadi penting ya. Makanya saya baca itu yang kesekian kali di beberapa kitab. Malah ada Imam Sa'roni ini. Ya sing toriko ora usah tersinggung, terutama sing mursid-mursid ora tersinggung. Tapi ki ilmu, ki cocok ra cocok rungokno ilmu. Mursid toriko, cari Imam Sa'roni mboten cara kula. Gak oleh nggih biat sing tenanan. Nggo iling-ilingan nek ndekne ku menungso. Wong awake sering ditentang kok ndekne mau ditentang. Dadi ya ana mursid model Imam Sa'roni ku ya ana cocok ya. Cocok kanggo kowe lah. Wes cocok ra cocok iki ilmu rungokno wae. Oke ape bantah aku kalah macane ngawur. Ya kalah macane, kalah macam-macam. Kula nak masuk to mandi lho, hati-hati ngadepi kula. Tapi ora insyaallah ora. Kurang penggawean tapi. Biat kata beliau. Beliau pernah jadi mursyid thariqah senengane biat-biat serius. Suatu saat ana muridé nentang, apa ora nyulayani terus dekne kecewa. Pas muka syafa mbek pangeran deling. Aku sing pangerane sering diururi karepku ke terima mursyid kok memaksakan. Terus dekne dongane multazam, ya Allah, semua aturan yang pernah saya wajibkan atas nama saya mursyid, hari ini tak batalkan. Dan semoga yang sering melanggar aturan kula selagi ini mboten maksiat cara hukume jenengan fikhilin mboten napa-napa ya. Karena kadang-kadang penting, salah itu penting. Coba misalnya sampean tak ke ijazah. Misalnya musaddad kan aku pengen duitmu akeh maca lha ping 10.000. Muni nggih. Jajal, istiqomah paling kuat 2 dina. Kombinasi bingung mbek jatuh tempo iku sudah. Pertama semangat, raine gurune jek eling, nek wis 3 dina, 4 dina kan gloyor. Dadi kudu ditambahi. Nek iso ya waca ora ya wis ora fardhu ae. Tapi misalnya dilonggar ngono alhamdulillah ya ora diwaca tenan. Jadi kadang-kadang ulama itu ya macam-macam. Ana ulama iku ora tau mulya nemen-nemen. Mergo dekne dadi kiai dicucup dihormati, dekne nangis. Ya Allah, kula dadi kiai kok dicucup dihormati, dhisik nabi ku diantemi diusir, kula kok nangis. Nek kowe kan seneng alhamdulillah. Dasar ra bakat kiai. Dadi ngaji ku sing khatam nek koyo kula iku bener. Maksudnya iku ilmune kathah terus uripe biasa. Lah kula nuntut sampean ra biasa terus piye jajal koyo kula misale jajal piye tak biat. Ngaji ora oleh turu. Ora iso. Mulane aturan Allah tertinggi. Masalahnya kan kita tidak punya MK, hubungan kita dengan Allah kan gak ada mahkamah konstitusi. Kita tidak pernah tahu kersane Allah piye. Lah sirine adalah nabi sing kekasih Allah saja kena khitab laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum. Jadi nabi itu pernah beliau menghendaki melaknat, malah orang ini dikasih tobat kayak apa? Wahsy.
Nabi pernah berkehendak membela Sa'labah malah sama Allah dikasih munafik. Terus sama Allah, zamane didhawuhi ngene, Muhammad ki senajan to kekasihku, tapi ana wilayah sing bener-bener gak wilayahmu. Yaiku laisa laka minal amri syai'un aw yatu fa'alihim aw yu'adzib. Iku wilayah-wilayah sing Nabi sering dawuh wa in adri la allahu fitnatul lakum wa mataun ilahi. Ini wilayah ngono iku bisa apa? Terus kadang Nabi sampai dawuh wa ma adri ma yuf'alu bi walabikum. Ketok nak nabi tenan, gak tahu ngambil otoritas wilayah Allah Subhanahu wa taala. Ketok nabi tenan. Mulane ketika Nabi krungu kabar di Madinah itu banyak orang munafik. Terus untuk kabar saking Allah sampean umatem nak bar angkatamu iku akeh sing murtad, akeh sing munafik ngene-ngene. Nabi risau karena dapat kabar dari Allah seperti itu. Terus beliau tahajud, cara Jawa tahajud, qiyamul lail semalaman hanya baca ayat ini. Sama delok teng Sahih Muslim. In tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Diulang, yuraddiduha hatta asbaha. Niku riwayat apa? Yuraddiduha hatta asbaha. Jadi Nabi baca ayat itu diulang-ulang sampai pagi. Ya Allah, nak jika umat kula dadine ngoten niku itu tidak wilayah saya. Mereka itu hamba jenengan, monggo itu wilayahnya jenengan. Itu di Sahih Muslim disebut fa'aqulu kama qalal abdus sholih. Redaksinya apa? Fa'aqulu kama qalal abdus sholih in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Mulane kadang-kadang lah Imam Saroni itu pakai dalil itu. Jadi kadang-kadang mursyid thariqah atau kiai atau siapapun kadang-kadang harus bersikap seperti itu sehingga tidak terlalu mengendalikan anak buah. Kadang-kadang tapi kadang-kadang diwarai mineral diwarai ya error kabeh itu. Ya diwarai tapi ora usah diatur. Lah jajal piye ta wulan ngarep. Sang ngaji gak boleh ngantuk. Engko malah separuh ngantuk. Justru dilarang setan semangat. Iki setan ora semangat kan ora ono larangan. Ya kan rugi misalnya setan. Misalnya ning nggone iku dokumen program setan ditulis di ngajinya Gus Wa itu ada pelaturan nggak boleh ngantuk, maka yang bisa mengantuk kan dapat bonus ini. Pan semangat berhubung rano pelaturan sing ngantuk apa ngantuk no lu kalau Gus Wa ngantuk apa-apa kan rugi deh nih. Nah, gara-gara rugi terus dibayar orang ngantuk ini kita tim ya. Jadi wong iku kudu sadar donya iku wae Allah Subhanahu wa taala. Nabi sing kekasih mawon didhawuhi laisalaka minal amri sayun aw yatufa alaihim aw yu'adzibahum fa innahum zalimun. Lane kata orang-orang sing cara lahir iku muangkel Kanjeng Nabi saurip-uripe. Akhir hayate nasron lidini, napa nasron lidini. Sapa sing ora Abu Sufyan? Perang Khandaq ku sing mimpin iki Abu Sufyan. Perang Uhud itu presidennya itu si Abu Sufyan, panglimanya Khalid bin Walid. Tapi yang akhir perjalanan Islam termasuk wong paling memperluas wilayah nopo Islam. Abu Sufyan di anak Muawiyah pertama no Islam teng Syam ning Mesir. Termasuk Abdurrahman Ad-Dakhilu memperluas Islam ngantos tok Maroko. Jenenge sinten Abdurrahman Ad-Dakhilu sangka Bani Umayyah. Yesiku pangeran kuwi apa-apa. Sing soleh ra kepen ngembangno Islam kok kepen untuk umroh gratis. Ya repot. Mikir awake. Ya soleh kok kepikiran itu umroh apa? Gratis. Cita-cita orang mutu nek gratis tuh. Cita-cita boyo ning desa tertinggal sing ra salat iso salat, sing ra ro istinja roh napa? Istinja. Ayo apik to. Cita-cita kok gratis. Haji ra antri. Kulo itu masuk ke coba loh, kulo kan wis kaji. Berhubung kulo kodang ya sering ditawani kaji gratis. Apa gelem iku sakake serak kelar kaji. Ora gelem kadang ya sungkan ditawan-tawani. Aku yo mending ngene, nek ana gunane aku gelem. Niku Gus dados mufti kan jenengan wong alim. Mufti munamuni sampe rasa kok koyo makili pangeran. Ojo-ojo sing liyane lah liyane. Nyuguhi teh kiai aja nyuguhi teh ngawur. Akhirnya bingung ya ngene iki dadi niki. Gak jelas. Tapi aku wis kaji cara nggo syarat rukun Islam wis cukup lah.
Oh, sok kiai kok katok kan ra pantes ya. Jare kudune ya. Aja katok tapi apa ya. Pantese. Tapi ya ora wajib mestine katok ya cukup. Kanggo kiai-kiai kampung ini katok ya cukup ya, cukup ya. Cukup katok ya cukup ngawur. Ya ora ono syarat kiai kae ora ono. Ya cukup ya sepakat ya ijma ya. Yo wah. Katok cukup toh? Ayo. Penting segini aja. Bedake Bisara ya. Oh, bocah. Bisara piro nek kaji? Polsek. Bisara naik ora iku karek muhibine jenis lomo ta medhit. Lho ana daerah iku medhit. Kiyaine profesor doktor Ki Haji tetep sithik pancen medhit. Jenis apa? Gak ono gunane dipangkat-angkat. Ana bar kaji kok aku kiai ya akeh. Padha go jebule. Jebule apa? Padha. Pokoknya kalau suwun agama iki ditulung dengan cara ikhlas. Mun ngandel kula ikhlas itu penting. Aja nggawe cita-cita sing ora penting, kowe golek umroh gratis. Ora apa urip ngono. Terus sak gratis piye kondange ning ndi? Malah ra kondang to. Wong untuk gratisan maksudnya kondange ning ndi? Bingungno wong-wong. Lho kula bayangno niki yo, kula kan ditakdir yo haji gitu. Kula nu zaman dereng haji sering ngomong ini. Teng pangeran maksudnya munajat teng pangeran. Kula jenengan takdir haji ge seneng Gusti, ditakdir marai tiyang haji terus hajine sah. Senajan to kula ora ditakdir haji ini pun seneng. Mergo ana man hajjatan shahihah sebab pengajaran kula. Kayak apa nanti saya akan ditulis. Hada zaitun yahujju hajjatan shahihatan ke diwarai bahak ini pun cukup. Kayak apa bangga kita diumumkan misal sebenarnya mahsyar. Hada zaitun hajjatan shahihah mergo diwarai bahak. Kan gak mungkin pengajar haji shahihah mlebu neraka kan ora pantes. Saru. Atau begini, kamu ada wong desa sing ra iso salat, terus padha hada yusolli sholatan shahihah karena diajari Zaid. Kan luar biasa. Terus saiki kowe saleh pengumane ngene. Hada zaitun kepen umroh gratis jajal. Kerene ku ning ndi? Ning mahsyar ku kerene ning ndi? Mbok yo mikir to wong iku. Apa meneh? Hada saleh ben tempek mantu kiai malas. Kula nu takbir ihya sing termasuk kula figurane seksine kadang wonten Gus Muhabbo kadang kula takbir itu tak ulang-ulang. Nganti apal kula. Wa ayyurud batin ajallu min kaunil abdi wasitatan baina rabbihi wa baina khalqihi fi taqribihim ila wahi zulfa. Ayo tirono nek cerdas. Wa ayyurud batin ajallu baleni wa ayyurud batin ajallu min kaunil abdi wasitatan bainahu wa baina rabbihi fi taqrib baina khalqihi wa baina khalqihi fi taqribihim ila wahi zulfa. Sampeyan kok cek ning ihya bab fadilatut taklim ya ning ihyamu nak duwe ihya ya goleki. Sing wis kerdusan-kerdusan alumni ku didono kerduse. Kita apa wis kerduse im? Tahu mbok takno? Mboten ngurai-rai ngene ketara. Kita apa ndak bisa? Bisa cancangan ta wis bukaan. Ya fadilatut taklim, derajat apa yang lebih tinggi dibanding orang yang mengajari ilmu dan berkahnya pengajarannya itu yang diajari menjadi dekat pada Allah Subhanahu. Kayak apa? Lu kan ditulis terus, cilik-cilik lho sing mbok wari salat. Hadza sabiyyu sholatan shahihah barokah guru Madin. Sampai coba anak ini nanti mau sholat 60 tahun ke depan. Saya ulang lagi, anak ini nanti mau sholat 60 tahun ke depan. Dan sholatan shahihah karena pengajaran kamu itu kan luar biasa. Lho kula mboten sombong, kula sering tuh sholatane Baratin Asnawi. Seksine kathah lho Kang Ali kula tuh kerdusan. Tak kirim teng Korea, tak kirim ya santai-santai kula sing dadi ya santri teng Jogja sing dadi pekerjaan niku. Wis tak omong, wis kowe ora usah dadi kiai, ora bakat. Nggih Gus, selain ora bakat ya ora kuat ngempet. Sementara ku ana wong sing salate bener mergo mbok ulang kowe. Ora usah bakat sing aneh-aneh. Ngono ana sing aneh-aneh telepon aku tak jawab, kowe ora usah mikir dhewe malah keliru kabeh.
Akhire yo kayak pesolatan wis. Yo padang salat piye Gus? Takokane aneh-aneh. Piye Gus salat hukume salat ning kamar mandi? Gara-gara dekne iku iso salat ngenteni jam jeda kerja. Jam jeda kerja iku jam moro kamar mandi dienggo apa? Salat. Tapi Thailand ning Korea kan luas-luas Indonesia. Kadang yo ora ro kiblat. Wes tas penting ke niat madhep kiblat, kowe ora apa potongan putus. Wes mau walilahil masyriq wal maghrib pokoke istihad sawangane kulon ta sawangane kiblat ya adep ya, penting istihad ta ngono. Mosok ning kono wis suwi ra roh ambune ngono. Nak model wali yo ngerti koyo Mbah Bolong, menara model wali nganggo jam ngono. Nganggo GPS ngono. Koyo Mbah Bolong kan gak duwe HP. Mbah Bolong iku amen salat wae, dinyak kancane sing ahli falak. Dekne muridé Mbah Sunan Ampel. Long bolong mbok jenenge sapa pokoke kowe salat-salat maling kiblatem salah. Wali kok ngamukan. Terus dekne jotos tembok. Bolong terus ketok Ka'bah. Bener tok aku. Terus darani Mbah Bolong. Aku cara aku menangi tak gojlok. Mbah wali kok jotosan tapi cerita kuno kan masjid Demak barang kan ngono. Jare sentenge miring mergo apa? Oleh narik keterusan apa? Masjid iku wis dadi, lha kiblate iku urung jelas. Sunan Bonang jare dikongkon nyenteng nganti kenceng ya apa? Ka'bah. Lah dari falak kan ana ya Maros di apa? Kiblat. Kan zaman iku ora ono falak. Ono kalender menara dadi terus. Ono cerita-cerita kuno. Era balene malih. Sampeyan nanti cek di kitab Ihya. Kula nu tak biru tak kenang betul. Kula nganti sakniki jare ngakek kiai gedhe. Mboten nate bangga kula dadi kiai gedhe. Kula niku bangga karena sampai sekarang saya itu masih ngajar takrib, ngajar kitab-kitab pokok. Betapa bangganya saya nanti ketemu Allah ada yang orang yang soman sohihan karena kita. Ada orang yang hajatan sohihah karena kita. Ada orang yang zakatan sohihah karena kayak apa. Terus ketemu Allah diumumno, hada zaitun ataqabbalu zakatahu li anna zakatahu zakatun sohihah. Bitaklimi saya misalnya. Kon nyenengno. Daripada sebenarnya ditulis ini ustad kepengen untuk zakat maka mendaftarkan diri sebagai amil. Terus keren nih. Terus tope kuning di ada ustad kepengen untuk jatah zakat maka mendaftarkan diri sebagai amil. Isena berhubung ingin dapat double maka dia ya amil ya fakir misalnya. Berhubung ingin triple ya amil ya gharim bareng. Keren ning ndi? Mareni to kepen umroh gratis barang mareni. Misale kayak kangen Kanjeng Nabi cukup salat iku ya bagian saka ekspresi ajarane Kanjeng Nabi. Ora usah aneh-aneh. Untuk kono foto ontok geger mah. Kowe memange kowe salat ku ajarane sapa ora ajarane Kanjeng Nabi. Nggo ngeling-eling Nabi ku ana salat, ana zakat, ana kebaikan wis cukup. Kok ngaji muslim iki ya sithik-sithik qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan wis cukup nggo ngelingno sapa? Kanjeng Nabi. Aneh-aneh. Gratis diruwangi martabat politik sak kecekele sementing untuk umroh apa? Dukung bupati sak kecekele sementing untuk umroh. Dukun ya sak kecekele. Mareni to urip ngono iku mareni, ora mutu. Ini mboten ngamuk-ngamuk banget nih. Maksud kula ben wong ku seneng lah mbek mulang ku seneng. Ya apalah ya wa ayyurut batin ajallu min kaunil abdi wasitotan bainahu baina rabbi maksudnya baina rabbi wa baina khalqihi fi takribihim ila wahi zulfa. Derajat apa yang lebih baik dibanding orang yang mengajarkan seseorang yang gara-gara ajarannya menjadi orang ini dekat sama Allah Subhanahu. Jadi kalau aku pengen banding mahsyar itu diumumno ngoten seneng kula bayangno seneng. Hada zaitun yusolli sholatan shahihah mergo dulang bahak yuzaki zakatan sedulang. Terus hada zaitun yasifuni bi sifatin saniyah wa bi asma'i al husna misalnya. Bi barokati pengajarane bahak kaya apa? Ini Zaid mensifati saya secara baik dan benar. Dia menyebut Asmaul Husna secara baik dan benar. Mensifati saya dengan sifat-sifat wajib saya secara baik dan benar. Gara-gara diulang bak kan seneng. Mulane kula kepengin jeng ben wonten madrasah tarbiyah teng menara nggih ben wong ngerti. Ditulis kan sebeneng aras.
ini orang nyuwun sewu bodho gara-gara ngaji terus nyifati aku secara baik dan benar. Mulane wong kuno gawe sifat wajib wujud kidam baqa mukhalafatul itu kan ditulis ben. Hadza wong Indonesia kebanyakan awam tapi nyifati Allah keren. Wujud kidam apa kok barang dites sifat mustahil wali ariku mergo ape kapal 20 aku wis kesel ditambahi 20 kan 40. Ya sampeyan aja geman yo ora usah bab ora usah apa ya gesakil ya ora usah apa ora usah mukhal apa waliane apa keselen tori ari nek misale apa wujud diduhu adam bakok keselen ya sing diapal apa ya ayo siapa lah ada nek siapa wujud dan bakok ayo sampai bar tetep mikir ya ora usah rik ya waliane ora usah ya pokoke sifat wajib ku 20 sing mukhal waliane ya setuju ya sing sekolah kan wis bingung kabeh tuh wong-wong mikire kono lho coba nanti seorang terus ning mahsyar diumumno hadza rajulun jahil tapi wasofani bisifatin sania wasofani bisifatil kamal wal jamal mergo tau melok sekolah ini madrasah tarbiyah ngaji apa tarbiyah ngaji apa tapi aja ya pokoke ngono lah koyo apa banggane kita ning mahsyar diumumno bahwa ini aslinya wong bodoh lahirnya ya ning Jawa dhisik nek ana wit gedhe ya amit nek ana keris ya diumbah pas apa surah senengane iku akik dibungkus mori. Tapi pas nyifati aku bener. Maka terbukti tidak ada indikasi kemusyrikan. Terus ditulis ana malaikat, lalu gurunya siapa? Gurune sing tok bisa ora sak wulan 50. Pol 50 ya. Ya apalane wa ayyurut batin ajallu min kaunil abdi wasitotan baina rabbi wa baina khalqihi fi taqribihim ila wahi sulfa. Kula niku dawuh Imam Ghazali niku teng lemari kula wis ra ketung tulisan itu tak ulang-ulang. Kula niku bayangno nek jeng ben ketemu Allah niku bayangno iku. Misale tadi ada rajulin salatan saya karena saya. Kok sampean ngene iki. Ana ora usah dibasakno ahlul khairah ngerti khairah bil kha lho ora bil kha ahlul khairah ahli bingung nak nganggo kha ahli kebaikan ahlul khairah bila nuktah ahlul terus ditulis ahlul khairah yafrahuna bi fadli wa saati rahmati bi barokati pengajarane bawal swarga langsung sare ditulis wong bingung-bingung berkah ngaji mbek bahak dadi roh rahmatku gak terbatas roh nak fadlku ora terbatas terus kabeh seneng aku meskipun uripe tak gawe ngono. Oh top tenan wis top tenan wis kowe tuwa kok iwek pangeran sing anake 11 bingung lah tak pangeran kenapa kayak guyu fadluka ya rabbi sing utange akeh uripe ruwet takoki kenapa kayak tetep guyu wa rahmatuka ya rabbi wasiat kula wah kondang lah. Lah dosa akeh kok pede, cek gede ampunane jenengan Gus. Lah kok ora ngalus Gus Ba. Lho kan cendungane kono kan. Maghfiratuka tetep ausa'u min dunubina. Misale takoki pangeran, dosa akeh kok pede guyu-guyu, tetep kathah maghfirah jenengan. Semula sapa Gus Ba? Wis sempurna. Top. Lah nek sing ilmu sing angel, wah niku mboten kula. Paham kok sing gampang-gampang le, Cung. Mpun to Gusti niku mun cekap lah aku. Wong kula ya ora kiai pondok, ya ora tau pidato untuk sangu. Ngaten nek mpun sae, ya wis ngono. Dadi wong ya mikir ngoten ya. Kula niku yakin hakul yakin. Kula niku kepengin ketemu pangeran dengan posisi seperti itu. Mulane ra ana kebaikan kaya apike mulang mergo wong dadi bener kabeh barokah mulang.
Lha ora usah to kepen umroh gratis. Cara kula kan wis kadung ditakdir. Kula ni zaman dereng haji lho saulang. Katalah seksine. Saya tuh sebelum haji, beberapa kiai yang mau haji itu konsultasi sama saya. Karena kebetulan itu wis rapati iso haji tapi wis dadi mutawif. Haji rada-rada mergawe. Ilmune ra cukup tapi ambisine cukup. Wah Gus, lha kok tenanan belajar kaji, kula gak ada biro, tapi gak yakin nak bener. Ulang iku, ya tak ulang. Tak pikir aku sakjane mangkel mbek wong iku. Tak jam ampir 200. Wah 200 disesatno ra ngene repot. Akhirnya tak ulang tenan, kula nu dereng kaji. Wah kula kan sinaune tenanan. Nek tak kok ya anake nak mina jadid budi kabar-kabare wonten minus. Wah cerah kok. Tak terangno detail. Tapi santri muloro tak tulis sampe kaji kon melok sing rodok cerdas pas kowe dhewe error repot kabeh. Utek dolar ngene iki repot dalan terang. Dan saat itu di hati saya, laukut dirtu, andikan saya ditakdir tidak haji, saya tetap bangga kalau ada orang sing hajatan sahihah karena berkahnya saya jari. Wes ta wong iktifa mbek wis dikersano. Sama tak dudono sing ngarang kitab Muhadzab Abu Ishaq Asy-Syirazi gak sempat haji. Ning biografi ini mergo melarat. Tapi wong sing haji mergo panduane kitab Muhadzab itu tidak terhitung. Tapi misalnya sampean wis kadung ambisi golek umroh gratis ya terusno ae. Tapi iku cara yang salah, gak mutu. Tapi ya terusno wae wis biasa ra mutu. Ora usah ngono to yo dadi wong saleh iku sing apik ngono maksud iku. Kula mulane ambek ustaz-ustaz Madin hormat. Cah cilik-cilik salat itu kan yo baru kayak guru-guru Madin meskipun yo ora bedane wajib ambek sunat. Ya ora bedane to, gek cilik kowe ora basuh kuping jog tuwek ngerti nek iku sunat. Nah cah cilik yo mesti basuh kuping, malah ustaz ngene-ngene iki sing biasa ora mergo ngerti nak sunat. Kalau nak donga kunut sampai anak kula sing kelas 5 niku ya isin mergo mesti lengkap cah cilik kan apalane. Nah sing tuwek-tuwek ngerti. Nah iku ra wajib separo lho kadane kok rai-rai untuk hidayat dirike. Ya cah cilik-cilik kunut tak mesti lengkap. Iki apal ya lengkap. Iki apal dan. Ya Allah mahdini terus wa'afini. Iki apal. Berarti cek cilik kabeh. Cilik ben wayo aneh kowe. Cilik ora usah kepengen sik apa. Ya dari kula suwun nggih dadi wong Islam ku sing keren ning ngarepe Allah taala. Misale ditakdir ra kuat haji, dari awal kan rencana Allah haji ku alal mustati, no alal. Lha opo mbok peksa mampu wong dari awal gak wajib bagi kowe. Wis ora wajib kowe meksa. Tapi kowe ya aja terus hasud, tapi berkontribusi ning wong sing haji. Nek ana wong awam kepen haji, ulang hajatan shahihah. Kan malah apik to, aja terus gak berkontribusi. Misale kowe ora kelar bangun masjid wong kere ngimami ya ora payu. Terus cah cilik-cilik ning kono iku salatan shahihah mbok ulang, cung. Nak salat ku ngene, nak sujud nglibatna 7 anggota ngene-ngene. Nak ra iso ya sementing bathuk. Penting ana pokok-pokok sing diterangno lah. Kaya kula kan ilmune kathah, dadi yo macam-macam. Ana sing tak didik model wali, tak didik asal sah, asal Islam ngono. Ya cara kaul sing mesti benere kan sujud melibatkan 7 anggota, al-jabha wal yadain warubaten wal qadamain. Tapi yo ana wae kaul sing mu iktifa mbek napa jabha, go jagane wong desa-desa sing walah wis kadung ora kula Gus Rin, kula nak sujud merkangkang wis tau ning ngene kono tambah isih sujud. Wis kadung kliru aku muni ngono. Tapi jare kiai-kiai tonggo kula rasa aku sing kesana. Barang kiyaine takok, "Sing muni sah Gus, Pak?" Waduh. Ya mikir. Mikir, sinaune sepiro napa? Kaya kowe misale tak kon salat model wali ora ngara iso. Said Ali Zainal Abidin tau salat, kerubuhan saka iku ora obah. Mergo eling pangeran wis ngalekno kerubuhan saka. Kira rasa kerubuhan saka wis lali. Ya ora usah wis pokoke salat ngene ora usah model wali-wali. Ora usah sinau sing model wali-wali ora usah. Pokoke apa? Sah no. Sah.
Nah terus Imam Syafi'i madhep dodo iku ukuran madhep kiblat madhep dodo. Mulane kula suwun nak salam aja nekuk tenanan. Piye-piye sedurunge ke salam cek posisi salat. Mulane ora usah nekuk dodo, ben dadane tetep ning apa? Kiblat. Tapi misalnya kadung rodok miring wong pancen ono, semoga-moga sah mergo syaratnya batal jahilan, aliman, amidan. Alhamdulillah kene ora sing aliman mau, rasa diterangno waliane apa. Pakai aku kepenak angger batal ingkana aliman, amidan. Jadi wong alhamdulillah aku gak aliman. Dong to nek maksudnya? Pakai angger batal lor amne ingkana aliman amidan. Alhamdulillah. Oke langsung muni alhamdulillah. Sing batal sing alim tok. Dadi wong bodho ya barokah akeh. Sering gak tersangka, sering angger salah-salah ning fikih sing batal ingkana aliman amidan. Maka berbahagialah yang tidak aliman. malah penak no. Ngawam nak salat cek penake. Ape rukuk mertantang nata sareng bariku aduh pokoke. Bareng ana sujud tilawah subhanallah. Ana kiai ku engkek pas ayat sajdatul tilawah sujud makmume urung pengalaman nek ning donya ana ngene iku. Dadi dikira iku lali rukuk. Sak masjid demo subhanallah. Lho akeh lho kisah nyata yo ora. Kula nate diceritani langsung. Walah Gus, jebule bener jenengan nek musa wong awam ku atuk model goblok jare. Dene iku salat, sing cerita kula niku kiai. Kebetulan Kiai Muhammadiyah. Nah ana wong ngliwati wong ape salat isik tahiyat kan didang ini. Malah tidak lama. Dene iku kebetulan sing cerita iki Kiai Muhammadiyah. Kiai Muhammadiyah kan ya seneng ngaji. Dadi sunah Rasul kan kon sing liwat iku wong awam. Tidak salah. Nah sing cerita sujud tilawah ki NU. Ana kiai anyaran mulai kok pondok, kan macem sawangan Islami ngene pas apa? Sajadut. Dene niku protes. Kiai-kiai niku ora tau nglakoni sajadut tilawah. Pertama pahpoh ngono, nyalano kiai-kiai sing ora tau sajadut tilawah. Dene praktek sak masjid cah demo yo. Subhanallah. Bareng bar salat dene konfirmasi, terus saya jumpa bar. Ngono jenenge sujud tilawah sampean bodoh, malah digedhingi wong akeh. Orang-orang bodoh-bodoh nopo. Mana cara kula nek ora daerah sing wis roh sujud tilawah ora usah. Demen melahirkan chaos. Apa melahirkan apa? Sak masjid ijma muni subhanallah. Ya ora roh to. Ya mungkin kaya Kudus barang wis ngerti nek ana sujud tilawah. Daerah-daerah pedalaman ora roh blas gelem salat sak apik malah. Dikira lali ruko, tadi tuh sujud sawi kasusnya podo, malah sudah salam kabeh. Aku ya ada yang bingung, wong neng podo harus sujud sawi agak segera roh pada masyarakat. Ki misalnya lali, terus sujud sawi. Lah gak maksudnya makmum mereaksi nih. Aneh kan? Terus repot-repot so masyarakat terus repot. Lan cara kula iku nek kepengin praktekno iku cara saiki sosialisasi sih. Misale ki pidato, saya Kiai Soleh debutan. Itu ngono. Saya Kiai Soleh debutan. Maka butuh pelatihan praktek sujud tilawah. Nggih, hari ini mau saya praktekkan, mohon siap. Ya udah jelas, ilmiah jelas. Nanti kalau saya langsung sujud, jangan kira saya lupa ruku. Tapi itu bentuk pokoknya sing islami lah. Ngono kan kepenak ora seplang-pleng lahirno chaos. Susah ya opo sih nerangno sih. Lha yen dhisik Kanjeng Nabi ya ada pengantar kan, kabeh ilmu itu kan butuh mukadimah, ora plang-pleng. Engko sujud sahwi ya terangno, suatu saat kalau saya salah itu aturannya gini. Kan seneng. Utawa malah bingung. Ya balan ini apa lawa wa ayyurut batin ajallu min kaunil abdi wasitotan
baina rabbih wa baina khalqihi fi taqribihim ila Allahi zulfa. Mulane tiyang niku masyaallah tenan. Wonten tiyang ape mlebu neraka, mergo tangane iku tau nggo nunjukno tempat maksiat. Misale ana wong ape maksiat, takok tempat wong nakal, mbok dudono. Iku tangane kena hisab, mergo ndudono ke tempat maksiat. Iku kafaroe mergo dekne ndelalah tau nunjukno tempat taat, apa tau nunjukno tempat. Iku terus dadi disepurane pangeran. Padha misale kados kula ngaji, kepentingan kula namung setunggal. Orang itu kita tunjukkan ilallah wa rasulih. Mulane butuh agama mau ud'u ila sabili rabbik. Orang itu punya nafsu, ingin menuju maksiat, menuju hawa nafsi, menuju ke selera-selera yang merusak. Lah kita ini dakwah ud'u ila rabbik. Atau ud'u ila sabili rabbik, banyaklah diulang-ulang di Quran. Orang itu kita arahkan mencintai Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula nu suweneng mbek Imam Syafi'i. Imam Syafi'i nak ngendikan itu sederhana, tapi wong lali ku ora iso. Ketika ditanya, "Ma makna qauli ta'ala wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut?" Kan kelihatannya sederhana. Bertawakallah sama zat yang hidup dan tidak mati. Cara wong Jawa kan, wis suwe nak urip gak mati. Allah kan ngendikane sederhana. Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut, apa? Wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Bertawakallah pada zat yang selalu hidup dan tidak mati. Imam Syafi'i le maknane ngene. Man tawakkala 'ala sultanin aghniyyin audzi syaukatin fa inna ma tawakkala 'ala hayyin yamut. Fa inna ma tawakkala 'ala hayyin yamut. Kowe iktimat ning presiden, ning kiai gedhe, iktimat ning penguasa. Fa inna ma tawakkala 'ala hayyin sing yamut. Lah Allah kepengen kowe iku keren. Sehingga kamu sebagai orang mukmin kon tawakal 'alal hayyil ladzi la yamut. Ya cara wong keren ning ndi tawakal kok padha-padha ning wong sing apa yamut. Artinya ngene lho, kaya kula ini kan anti sumeneng pangeran tenanan, seneng Quran yo barokah Imam Syafi'i. Menjadikan wong terus asik mbek Quran. Terus sebenarnya misalnya terus pengumumane misalnya ahabba baha mahabbatan sadidah lil Quran di kalami barokah manhajnya Imam Syafi'i. Bukan luar biasa. Terus saiki misalnya barokah bah wong nganggur-nganggur ora dugem tapi ngaji. Sementing aja takokno paham ta ora. Wis gak apa-apa, sementing ku tarkul maksiyah apa? Lah kowe targete piye? Genteni aku sok ben wis nek sale error kabeh malah. Ya dadi kula suwun yang ditakdir ndak haji kok ditakdir alim. Ya belajari sing haji. Sing ra kelar umroh kok ditakdir paham syarat rukun umroh ya belajari ora usah nganggo hasud. Malah hasud. Iku bodho iso umroh, aku alumni pondok kok ora iso. Sera kelar hasud, cek sempurnane. Lah ya wis la kelar malah apa? Hasud. Aneh-aneh. Mestine sing ape umroh celok. Aku ora duwe dhuwit tapi ilmu. Oh, kan keren oh. Suarai, Ka'bah kotak. Warai lah iya. Ning ujung ngono jenenge Hajar. Ah, kowe sok ngawiti ku ning kene. Lah aku ora kandel. Lho jenengan dereng nate kok saged terang. Ana gambare ngawur. Terus jupukno kitab sing ana apa? Gambare. Kan akeh kitab-kitab kaifiah umroh sakniki kan kathah. Lho ana gambare. Menyang aku urung tau ro ya liwat gambar. Terangno nek nak mubeng Ka'bah iku jailan albeta an yasari. Dadi posisi Ka'bah iku kok sampai aja madhep, gak sah nak madhep. Ya kan syaratnya mubeng ku kan jailan albeta. Lha iki lho kotak, berarti wong iki piye? Miring. Mlaku madhep biasa kan otomatis miring. Ora ngene. Nah ngene jenenge madhep. Dong ya. Terus aja mepet Ka'bah. Kowe nak mepet Ka'bah jenenge tofa alal bait. Ora mubengi Ka'bah tapi malah ngunggahi Ka'bah. Ora oleh. Utur untuk mundur. Mergo pinggire Ka'bah ana sadarwan. Wong kan keren. Koyok tahu ngono. Kula niku sering mulang haji sederenge kula haji. Kula nggih mulang umrah sederenge kula umrah. Barokah kula ikhlas malah sakniki muyassar. Kula nganti saiki sering ditawani haji. Niki cerita nyata. Kemarin kula ditawani ngentosi Pak Kures di Maktur. Tapi kula nggih dereng saged. Tapi mungkin suatu saat kula gelem.
Bukan karena apa-apa, sungkan keseringan ditawani. Tapi ana gunane, mesti mandu-mandu. Ora terus ora ana gunane ojo ngawur. Dibayari wong sira ana gunane ngawur. Ya ora apik to, ngono apa? Tapi misale iku lho, misale kan gak zakat, mustahik mergo ya. Ya warai wong suka-suka sing zakat. Zakat sing bener iku piye? Aja kepikir zakat sing bener gak ana aku. Ora ngajari ngawur jenenge. Tak terusno. Hadatsana Yahya bin Ayyub wa Qutaibah bin Khujair qalu hadatsana Ismail ya'nuna ngersakno sapa kabeh Ibnu Ja'far anil Ala Nabi Hurairah anna Rasulullah qala tu'addunna yektene nekani sira kabeh al huquqa ing pira-pira hak ala ila ahliya maring sing duweni hukum yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Hak-hak sing terkait wong liya ku nang tekani aja geman dolimi wong liya medeni wong hatta yuqada sing den apa ya dimintai hak utawa dimintai tanggung jawab lisyati manfaat kedue wedhus al jalha'i kang brujul sing gak sungu minasyati sanging wedhus al qarna'i kang jeranggah utawa kang apa iku sungune branggah ta jeranggah to basa Jawane sing sungune iku oh basa Kudus to oh apa kayak teman bahasa kene oh sing koyo wedhus iki sing gotoran Garut ya. Dadi ngene lho, pangeran saking adile wedhus sing ora duwe sungu jenenge jalha, tau disuguh wedhus sing duwe. Iku wae dihisab. Berhubung wedhus terus kuni turoban didadekno lemah. Lah kowe kan manusa. Dadi sawae kula sampeyan dihisab perkara gojol Hamdani, tapi kan susuk. Ngamal kula terlalu akeh lah. Dekne ning kene tak aku sekali gak rido hukume gasap ya. Wong iki nggonku. Mulane kula nek gojol sampean tenang ae. Misale ki gugat, Gus Pak Gusti nate gojol kula. Tak hukumi sekali dekne gugat Gusti, tak hukumi manggon omahku gasap. Tak hukumi nyileh nek aku rido, sekali ra aku ra rido jenenge apa? Sampeyan kula tenang ae, cara tabungane akeh. Karo dene ora ngarah Hamdani didengar ora jelas ngono maksudnya. Kowe tak warai carane utang ra nyaur mlebu swarga gelem. Aja lek diutang kan yo ora enak. Ditakdir iki ditakdir. Ditakdir aku roh nak Sadat itu soleh tenan to Hamdani soleh ideal. Tak utangi tak dongakno reso nyaur. Jadi ditakdir Syekh Abdul Qadir Jalani kok jek sugeng ditakdir lho. Kan gak ngarah utang. Tawani utang, gak gelem lah tawani peksa. Pokoke wali-wali Abdul Hasan Asyadili ta sapa sing wali-wali papan atas. Sing jelas soleh lho, aja kowe lho. Dadi dhisik ono cerita iki hadis soleh. Mulane nek sing diutang kudu soleh. Ana wong soleh diutang, gak iso nyaur nganti mati Kang. Iki hadis soleh. Allah iku keberatan nek wong soleh kok mlebu neraka, wong soleh kok mlebu neraka. Tapi Allah yo ora kepengin wong soleh kok punya utang. Ini kan cerita hak, apa cerita hak? Lah apa ora kurang corong pangeran wis banget pintere. Partai politiknya biasa ngelah-ngelah apa meneh. Sing di donya. Utange akeh nganti iso nyaur. Syaratnya soleh lho ya. Kowe nek soleh utang aku, tapi syaratnya soleh lah. Tak dongakno iso nyaur. Aja mlebu neraka kowe, tapi syaratnya apa? Walhasil karena Allah gak kepen wong soleh iki mlebu apa? Neraka. Sing utangi iku diundang. Kowe diutang mbek iku, nggih Gusti. Kowe duwe dhuwit ning wong iku, nggih Gusti. Kowe rido, mboten Gusti, waya ngeten nek waya apa? Mahsyar. Mboten Gusti kula mboten rido. Wah, repot ini mahsyar iki, kan wong banget butuhe. Kok do guyu bocah kok. Waya ngene kok ya. Potongane rai-rai masalah kabeh. Paceklek. Ambek pangeran dituntun, didudono swarga sing kelas A. Takoke pertama karena ini kelas A. Li ayyi nabiyyin hadi, au li ayyi siddiqin hadi. Itu surga untuk nabi atau siddiq siapa? Siddiq itu ya kayak Abu Bakar Siddiq. Saking apike ora kok li ayyi ustadzin mboten tapi apa?
Oh, status swarga sak kecekele wis seneng lho. Swargamu kok asal gak neraka, pokoke dempesno nang pojok-pojok. Wis kasil to? Cukup itu. Cukup. Dah kok teras-teras sing ora jare pangeran, dawuhe pangeran ora kanggo nabi, kanggo sing kelar tuku. Liman atos samana. Kuwi apal hadis liman ato as-samana sing kelar bayar. Sinten Gusti sing kelar bayar wong mewahe ngoten. Kowe kuat. Kok saged Gusti? Wong soleh sing diutang kowe iku bebasno. Oh nggih Gusti tak ngoten nggih siap. Bareng dibebasno wis mlebu swarga bareng. Dadi nek ana wong soleh diutang kowe iku aja takeh. Tapi nek ora saleh padha nerakane kowe goleki di neraka. Deng tak maksudnya. Nek ana wong saleh diutang kowe aja takeh. Takeh ning akhirat mergo Allah ora ngara ikhlas wong saleh iki mlebu neraka. Tapi masalah wong kowe sugih aku. Dadi akhirnya iku lah iya. Angel kan? Lah aku misale aku ngutangi kowe tak tuntut putih niku ning neraka. Nagih piye? Lah anak kowe ngutangi aku, pangeran sakake aku. Lah sing nagih kula putih Gusti wis ning neraka. Sing calon nagih dosane kakean sapa? Dodus repot. Mulane jadilah orang soleh. Wong soleh iku saking sayangnya pangeran. Karena tadi jenis wong soleh mesti utang li amrin syar'iyyan apa li amrin. Ora mungkin wong soleh utang dugem kan gak mungkin. Satu utang yang dibenarkan oleh syariat. Misalnya kelahiran anak ke-11 tapi res pokoke. Kok do guyu. Misale pokoke sementing li amrin syar'iyyan apa? Li amrin kan ora mungkin wong soleh. Gus utang duit Gus badhe tumbas Alphard kalian Ferrari niku. Ya soleh ra waras kudu dipriksakno iku. Ya ODGJ wae. Apa OD wae? Mosok utang kok. Gus utang Gus badhe tumbas Alphard kalian Ferrari. Bar sitok utang kang nggo tuku jet pribadi. Ya iku diobatno lek ana ngono iku. Obat entek kan iku. Ya dadi nek ana wong saleh utang kowe aja tagih. Nek menawa kena ditagih teng akhirat. Jebule saleh ora tenanan. Bareng mbok takokno jebule wong ngene neraka. Ya tadi melane tenggene Quran disebut masalah utang piutang sebuti hak-hak niku seperti yauma yang dzurul mar'u ma qaddamat yadah wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Iku asbabun nuzule niku ketika unta atau kewan-kewan sing berangga tahu mendolimi sing jalha iku dihisab tetap kena had. Tapi karena kewan terus sampai Allah dimusnahkan kuni turoban kamu jadi lemah. Terus ngomong kafir timbang mlebu neraka atuk dadi turab. Iku jenenge wayang yauma apa? Yang dzurul mar'u ma qaddamat yada wa yaqulul kafiru ya laitani. Roh dane jus piro iku? Banget roe nek wah. Tapi roh jusela tetep nak barise ra roh. Baris piro to? Barise piro kira-kira? Piro? Hah? Lah baris kok. Kon dhuwur sekitar piro iku? Cara lomba kalah mikir. Hadatsana Muhammad bin Abdullah bin Umar hadatsana Abu Muawiyah hadatsana Buraid bin Abi Burda Nabi Musa qala Rasulullah inna wa azza wa jalla. Inna wa satana wa ta'ala azza wa jalla iku yumli ngembarno sapa wa lidzalimi mare wong zalim. Fa idza akhadha mongko ngalikane ngalap sapa wa ing zalim lam yuflit mongko ora nglepas sapa wa ing zalim. Allah iku sawangane kowe zalim dibarno, tapi sekali Allah mau menindak lam yuflithu mongko ora nglepas sapa wa ing zalim. Sumakara mongko nuli mau sapa nabi wa kadzalika akhdhu rabbika idza akhadhal qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun syadid. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono akhdu utawa cara saiki ngekeki sanksi. Akhdun temriki bimakna ngekeki akhdu rabbika utawi oleh ngalap pangeran sira. Mesti ngalap sing sifate ngekeki napa? Sanksi.
Ida akhadha nalikane mengambil sapa Allah atau mengadab sapa Allah al-qura ing ahli penduduk desa. Wa ya te ahlul qura iku dzalimatun. Kanjeng Nabi bahkan kalau nyuwun sewu keterucut gojlok sahabat, kemudian sahabat itu gelo, sahabat itu akeh. Itu Nabi sampai ndonga nangis, ya Allah, kalau saya gelakno dekne, semoga itu menjadikan kafarah dia. Semoga itu menjadi apa? Ya masyhur itu kan ditarik-tarik itu. Nabi itu pertama datang ke Medina, setiap orang itu punya nama dua. Misalnya Kak Mustafa, nih orang itu Mustafa, nundang jenggot, ada sing ngandang. Kamu jenenge dhisik iku Budiono to. Sugianto sapa. Dia jenenge artis dhisik gaul. Nama dulu milenial terus baptis ya. Nah, ternyata panggilan lakopnya itu sahabat tadi benci. Tapi itu sudah jadi tren di Medina, setiap orang punya dua nama. Lah Nabi karena nyun sewu ngikuti tren, adalah secara Jawa ikut-ikutan karena Nabi pertama kali rawuh teng Medina. Ada sahabat yang mengingatkan innahu yakrahu isma'u. Kalau dipanggil itu orangnya tidak senang ya Rasulullah. Nabi langsung minta maaf dan melafatkan satu doa yang saya hafal sampai sekarang. Allahumma fa'il muslimina adaituhu aw sababtuhu aw syatamtuhu fas'al dzalika kafarata wa zakata wa tuhur. Ya Allah, setiap orang muslim siapa saja yang pernah saya sakiti, yang pernah saya lukai, maka itu jadikan kafar. Kita tidak melukai orang itu bangga. Karena kita kayak punya otoritas kayak Tuhan, orang lain salah kita pasti. Jadi itu jenis abdul nafsi. Di sini disebut abdul ghadab apa? Abdul. Wong Allah itu pangeran, kok daran Yahya niku Sayyid. Padahal Sayyid maknane atasan. Terus ngatasi sapa? Wong gak mungkin ngatasi pangeran. Jadi Allah nyebut Yahya Sayyid mergo ngatasi hawa nafsu, iso ngatasi selerane setan, nafsune setan. Ya, kowe ra ngarah dipanggil Allah Sayyid. Kowe paling panggilane ya Abdul Dirham. Wa ya Abdul Mar'ah, oh. Lane Nabi nate duka teng sahabat Ta'isa Abdul Dinar wa Ta'isa Abdul Dirham. Celaka banget wong kok kawulane Pemane kawulane nglamun, tambah elek meneh. Wong kawulane dhuwit sing riyel wae elek meneh kawulane khayal, tambah napa? Elek. Ora wong sugih medhit, muga aku sing sugih, wong tak sedekoi. Muga aku sing presiden Indonesia tuntas. Tuntas apa? Iku malah kawulane khayal apa? Ora ana donya problem tak iku sombong. Donya digawe liya biwakum ayukum ahsanu. Wong tau ditugoni Nabi Muhammad apik-apik wong donya di masalah, cuma tau tugoni wong-wong iku ya tetep ana masalah aneh-aneh wae. Pemene penggemar kalau presiden pilihan saya pasti di Indonesia gak masalah, ora tau ngaji, yakin ora tau ngaji. Lalu tau ditugoni kekasih pangeran wae akeh. Masalah mau terima ditugoni balamu iku. Masalah gue pakete wae donya. Wis akeh ra sampe sak Indonesia sampe Mustafa tok. Jajal. Oh, sumpah. Misalnya jaluk swarga ya ngama. Yo sing paling pura-pura Kanjeng Nabi. Mana mungkin pangeran ikhlas Nabi ini disaingi Mustafa. Ora ikhlas, apa? Ora ikhlas. Yo swarga ndek ra gelem. Imam Musola yo swarga ndek. Angel, apa? Mimpin wong iku kok nang neraka ora gelem, padahal pantes. Yo. Padahal pantes. Tapi yo tetep lane ngaji ge wong ben. Kulo nu termasuk kagum nek kitab. Saya bisa alim tafsir seperti ini gitu, baru kayak kitab yang di luar tafsir juga. Saya ulang lagi, baru hanya kitab yang di luar tafsir juga. Tafsir itu kalau ngarang tafsir itu terlalu profesional, sehingga kadang lupa hal-hal yang mestinya terkait lafaz. Itu nak sampai ngaji kados kitabnya teniki. Jadi memang ya manusia itu tidak ada yang sempurna. Saya sering tahu makna tafsir justru dari kitab tasawuf, dari kitab lughat. Karena tadi, kayak ini kan enggak kitab tafsir apa? Enggak kitab apa? Tafsir, tapi beliau tahu kenapa Yahya dikatakan Sayyid. Ini kan paradok, karena yang mengatakan Allah, sementara Allah hakikatnya adalah Sayyidu Yahya. Yahya hanya abdu. Oh, dikatakan Sayyid itu tuan. Tuan maknanya mengelola hawa nafsu, menaklukkan hawa nafsu. Kalau kamu kan dikelola nafsu. Berarti kayak itu tuan tak budak. Budak setan, budak nafsu, budak khayal. Wong turu mek ngaji menang turu, ya budake turu. Anake ceblok iki WA, nang budake WA. Saya wae kada terusno. Wes antum sayyidun utawa iku antum apa? Sadat apa budak? Budak ya, enggak apa-apa.
Tapi budaya ora apa-apa budaya napa? Nafsu. Jadi li'annahu Nabi Yahya kok darani sayyid mergo kana ghaliban ala arbati asya. Dia bisa mengalahkan 4 hal. Alal hawa ngalahno hawa, nafsu wa ala iblis iso ngalahno napa? Iblis. Wa ala lisan iso ngalahno lisan. Lisan iku kalahno Kang. Dadi ora oleh ngekeki harapan lebih wae. Di presiden iki ora oleh Kang. Wis tetep lumayan, nek presiden wong apik lumayan ngono. Nah, tuntas masalah ya akhirat iku. Dunya ya ora iso selesai. Mau dipimpin nabi ana munafik ana wong kafir. Ya mergo dunya iku sigone napa? Gone napa? Masalah. Iki biasa wae ana masalah. Diselesaikno nek iso nek ora wis ben. Kok repot apa? Kok repot. Barno ora urusan. Alal hawa ya dipimpin pantes-pantese. Wong kula ni pantes-pantese mulang. Terus dadi oke pinter ya angel. Biasa wae. Lumayan sangko ora roh dadi roh. Sangko rondo tapi ora usah ambisi teman-teman. Mari kecewa mari roh. Alal hawa ing atase ngalahno hawa nafsu ala iblis lan ngalahno iblis wa alal lisani lan ngalahno lisan wa alal ghadabi lan ngalahno ing atase sifat ghadabi. Ya jadi mulane Nabi nate dawuh ta isa abdul dirham ta isa abdul dinar. Jadi pernah Nabi ngandani seorang sahabat yang sering perjuangannya itu uang di sana ini Nabi ta isa abdul dirham ta isa abdul dinar. Malah nek kitab-kitab Imam Ghazali luwih parah meneh. Dan saya percaya riwayat itu. Nabi nate ngendikan abghadu ilahin ubida fil ardi niku hawan nafsi. Ini dewe pangeran, dewe kanjeng Nabi abghadu ilahin apa? Abghadu ilahin sing ubida fil ardi niku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran sing disembah manusa ning donya iki napa? Hawa. Kok ndak gimana juga? Kita nak nuruti hawa nafsu kebaikan rival kita sampai ndak tahu. Kebaikan rival kita itu sampai kita ndak tahu. Ketika Allah yang pangeran saja fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yara. Tapi kita baru kompetisi pilpres, pileg saja kebaikan lawan sudah ndak tahu, itu mesti nafsu. Tak jamin itu nafsu. Ora kok mungkin wis tak jamin 100% itu nafsu. Wong aku ora apik Mustofa. Ora gampang lho jigoten ngaji kok ngarep ngrungokno mesti ambisine ya mulang. Tapi dia ini so ngalahno nafsune ambisi terus gelem diulang, paham ya? Kula kadang ngerasa takabur wong kok mulang Mustofa, jangan-jangan saya suul adab. Lha kula siap dijajal dekne mulang aku ya siap. Tapi saya kira ikhlas kan luwih akeh. Oh, ana demo nasional yakin. Jadi enggak gampang. Makanya zaman Nabi Sugeng itu kalau didik sahabat itu sampai nyuwun sewu pernah ada satu dialog sahabat yang nyuwun sewu orang rendahan, cara zahir orang rendahan digojlok mbek sahabat sing papan atas. Ketika digojlok terus Nabi duka sampai ngendikan innaka umruun fika jahiliyatun. Kamu kalau masih sering menyepelekan sahabat ini karena miskin, kamu itu ada jahiliyah. Itu sahabat yang tadi menyepelekan itu saya fawawah la arfa'an narokobati hatta tato'ah. Demi Tuhan saya tidak akan mengangkat kepala saya sehingga kamu menginjaknya. Itu di depan Nabi. Dan dia terlentang terus sampai orang yang dihina itu mau menginjak. Saking hadman apa pada hawa apa nafsu. Jadi keangkuhannya untuk dihilangkan sampai dia siap diinjak apa kepalanya dan sumpah fawwah la arfa'an narokobati hatta tato'ah. Saya ada akan mengangkat rokobah itu ya wilayah seputar kepala sampai engkau yang menginjak. Akhirnya diinjak sama sahabat yang dihina tadi baru dia. Jadi dulu orang hadmun nafsi itu sampai seperti itu. Dan itu disebut Tuhan. Karena hakikatnya sama, kita tunduk sama Allah kan karena kita nurut. Nurut itu karena kalah. Saya ulang lagi ya, kita tunduk sama Allah nurut. Nurut itu karena kalah. Sekarang gue tunduk bena nafsu berarti karena kalah. Berarti gue yang menuhankan hawa nafsu. Makanya bisa saja orang-orang seperti ini nyuwun sewu digiring ning pangeran itu dalam keadaan syirik. Padahal nak wis syirik itu dosa sing enggak bisa dimaafkan. Itu cara ilmu tasawuf. Dan ini sah secara ilmu. Mergo ayat ara'aita manit takhudha ilahahu hawa. Apakah Muhammad kamu bisa berpendapat ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane? Wis ra iso. Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran ora iso mimpin wong sing ndadekno hawa nafsu sebagai pangeran. Wangel. Kakean argumentasi. Ya coba guru-guru sing top saiki nginstruksikno alumni kon milih pilpres yo kangelan.
Mergo wah Pak Guru terlalu lugu, ora roh infone iki. Wong wis do keminter kabeh. Itu paling bahaya dalam ilmu tasawuf. Sampai orang dan itu sah. Aro'aita manitakila ilaharu hawa. Apakah kamu Muhammad kowe ngadepi aro'aita itu bahasa Jawa piye carane ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane. Ittakhadha ilaharu hawa. Artinya gini loh. Selama ini kan kita gampang nuduh orang lain syirik. Ya oke lah kalau syirik resmi ya tentu yang mengatakan Tuhan itu tiga, nyembah waktu, nyembah itu syirik resmi. Ada KTP-nya, ada sertifikatnya, itu syirik-syirik yang resmi ya. Tapi syirik tidak resmi sebetulnya sering kita lakukan ya tadi. Ngaji begolek duit abadi. Wah itu makanya syirik seperti ini jenis syirik khafi, syirik yang banget apa? Sama. Tapi sebetulnya manusia itu yang ngerti nak rasa amar tapi yang blotok. Lho kula nganti sakniki sering njuk sepuro bojo kula, bukan karena saya inon ku, karena tadi. Justru ketika saya menang, harus ada hatmun nafsi. Nafsu kita harus kita kalahkan. Meskipun istri saya juga sering minta maaf saya. Karena tadi ini bukan urusan sok bijak. Kalau biasa aja sepuluh anak kalau Hasan gitu biasa. Bapak maafin ya tadi janji tidak itu. Karena apa? Ini hatmun nafsi apa? Hatmun nafsi. Mengalahkan apa? Hawa nafsu. Kanjeng Nabi dia biasa. Kanjeng Nabi bahkan kalau nyon saya keterucut gejlok sahabat, kemudian sahabat itu gelo. Sahabat itu ya akeh. Itu Nabi sampai ndonga nangis, ya Allah, kalau saya gelakno dekne, semoga itu menjadikan kafarah dia. Semoga itu menjadi apa? Ya masyhur itu kan ditarik-tarik itu. Nabi itu pertama datang ke Madinah, setiap orang itu punya nama dua. Misalnya Kak Mustafa, nih orang itu Mustafa, ngundang jenggot, ana sing ngundang sapa jenenge dhisik iku? Budiono to. Sugianto sapa? Dia jenenge artis dhisik, gaul. Nama dulu milenial terus Gapes. Ya. Nah, ternyata panggilan lakopnya itu sahabat tadi benci. Tapi itu sudah jadi tren di Madinah, setiap orang punya dua nama. Lah Nabi karena nyon saya mengikuti tren, adalah secara Jawa ikut-ikutan karena Nabi pertama kali rawuh teng Madinah. Ada sahabat yang mengingatkan innahu yakrahu ismahu. Kalau dipanggil itu orangnya tidak senang ya Rasulullah. Nabi langsung minta maaf dan melafazkan satu doa yang saya hafal sampai sekarang. Allahumma fa'il muslimina adaituhu aw sababtuhu aw syatamtuhu fas'al dzalika kafarata wa zakata wa tuhur. Ya Allah, setiap orang muslim siapa saja yang pernah saya sakiti, yang pernah saya lukai, maka itu jadikan kafar. Kita tidak melukai orang itu bangga. Karena kita kayak punya otoritas kayak Tuhan, orang lain salah kita pasti. Jadi itu jenis abdul nafsi. Di sini disebut abdul ghadab apa? Abdul. Nah sebenarnya kalau pilpres ini orang kayak saya semua itu kan normal, jadi ya sudah ngakui kebaikan lawan, saling puji, nggak apa-apa. Jika pilpres ini nggak seru, baru ujung-ujung di presiden nanya, wah itu baldatun toibatun luar biasa. Orang wes hok fitnah gak jelas. Sakia ini melok, parah. Lo kalau bejenengan tak kau nih apa sampai kalau sowan tentang gila sampai arah percaya tak kau pangeran. Kenapa saya ngaji seneng yang satu derajat ini? Sebenarnya saya bisa aja minta kursi dulu ning dhuwur sing sirahe Mustafa pas sak sikil kuwi sowan. Tapi kalau paling gak diiling-ilingan mbek pangeran Gusti, saya ini sopan sama yang belajar. Bukti apa? Saya yang sowan ke Jogja, bukan mereka yang sowan ke saya. Iling-ilingan aku cek sopan. Nunggu ge sederajat. Lho soal takdir aku sing mulang itu takdir. Sakjane iso wae dijajal aku sing ngaji gak apa. Nek wani. Naramwani tak somasi. Iblis mulang iki. Lah keliru kabeh pasane. Jadi Nabi itu sampai seperti itu. Bahkan Nabi itu sering dahar itu ning lawang ning jaba omah. Saking kepinginnya tawadhu. Dan Nabi gak pernah dahar yang misalnya di kursi apa. Sampai dinyak mbek sahabat sing ya orang yang biasa mulia. Jarine Nabi kok mangan koyo budak. Bukankah saya budak terbaik? Malah Nabi bangga, diarani budak itu bangga. Bukankah saya ini budak terbaik? Dan Nabi kalau mangan itu rapati priayi. Kayak khas wong awam. Jadi berdahar itu dijine dikelmuti, terus tisune yo nganggo napa? Dengkule napa nganggo napa? Sak-sak ngono. Isore dengkul bahasa Arabe sak. Apa? Kentol ya. Kowe iku cara kowe kiai isin to ora? Coba.
Sini saya juban-juban ya coba. Kowe juban diundang bupati terus mangan kok klamuti drijimu. Isin enggak? Ayo jawab. Oh, isin enggak? Ning riwayat-riwayat hadis Nabi kalau dahar seperti apa? Oh, isin enggak sak Mustofa isin GRT padahal. Darah ini kedung sangan kayak rata tahu. Itu bahkan perhitungan. Malah bawa warak barang nggak diundang bupati mangan swidi. Bahaya deh. Tapi baru juga berkat doa. Jadi Nabi itu saking inginnya melatih tawadhu itu dalam banyak hal kayak orang awam. Belanja sendiri di pasar. Ketika istrinya bawa ya nggak boleh. Sahabat memaksa bawa ya nggak boleh. Nabi masyhur ngendikan sahibul haqqi ahaqqu ayyahmilahu. Sebagai riwayat sahibul mata ahaqqu ayyahmilahu. Sing di barang pantes sing gowo. Belanja sendiri Nabi di pasar. Kiai saiki coba nih isin belanja ning pasar. Kadang belanja orang-orang juga gratisan. Itu juga akhlaknya Nabi. Akhlaknya rojo. Makanya saya sampai sekarang tiap 2 minggu mesti saya ke pasar. Ada anak-anak terus. Selain niat hiburan, jadi orang awam itu enak. Kalau celok ketok itu biasa tempat. Biasa bisu-bisuan kocok-kocok itu biasa santai. Giling-gilingan nak kita awam. Wah, saya ke jendiro aku takut kalau bawa minum takut karya. Dan itu unik. Uniknya tadi, Nabi itu kan orang hebat. Mestinya orang hebat itu kan disifati Allah dengan sifat-sifat yang super hebat. Tapi kadang enggak juga. Kadang. Tentu Nabi hebat itu karuan. Tapi kadang awal nyifati Nabi ini, wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Muhammad aku ngutus kabeh nabi ku ya mangan ya mlaku-mlaku ning pasar iki. Kiai sekarang mana siap baca ayat itu? Kamu ini nanti santri tapi belajar dewi. Allah itu pernah nyifati nabinya dengan sifat yang sangat-sangat sederhana. Saya tidak mengutus seorang rasul kecuali mangan ya kaya umumnya wong wa yamshuna fil aswaq dan jalan-jalan di pasar. Begitu Nabi itu kayak orang awam dalam perilaku, dalam hal. Tapi nak sholat luar biasa, mulang luar biasa. Tapi nak duniawi biasa gak orang awam. Mulai bojo ngamuk ya biasa. Kepengen sarapan jebule rung disediakno ya biasa. Dan Nabi ngeresponnya ya, apa Aisyah enggak ada yang saya pakai mangan sarapan. Buatan enten ya Rasul, idan asumu saya tak poso. Ya santai aja Rina. Kowe ta nyanyi. Gak regani wong lanang. Lah kok dirego. Ora ono nabi kelakuan koyo kowe niku ora. Mulane kira dadi nabi. Dadi kiai wae ora. Dadi nabi itu luar biasa. Terus nabi ku ya rileks. Misale wis niat poso sunat syaratnya poso sunat. Wis niat poso jebule jam 8 Aisyah masak enak utawa garwane sapa. Ya Rasulullah saya punya masakan kesukaan Anda. So, idan uftir, ya sudah aku rasi do poso. Ya rileks orang kok sok religius istiqomah dalail lho ora ono nabi. Wae muka ya muka santai wae. Tapi aku ora ngajari ke muka. Wes untuk kriminal-kriminal ini. Diajari milih sing untungno. Aku wis ora kelakuan Abdul Nafsi wa Abdul Hawa kan kabeh iki. Iki sing Abdullah tenan piro? Piro sing Abdullah tenan. Piro? Ono ngaco. Tak jak mlebu swarga. Nah, dengan tahu seperti ini justru hebat ketika Allah nyifati kekasih subhanalladzi asra bi abdi. Kowe ra iso muni ngene. Lah aku ora Abdullah, kabeh wong ora Abdullah. Dari sapa kowe? Abdullah tenan ya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe ya Abdul Hawa, Abdul Nafsi, Abdul Khayal, Abdul Pilpres, Abdul Pilek, Abdul apa meneh? Abdul WA, Abdul. Kowe saiki ngene, kowe nak pas main WA kowe eling salat apa pas salat eling WA? Saya iki ngono jawabane. Ayo jawab. Ayo jawab sitok. Kayak misalnya ATM ketelen mesin, pas salat eling ATM apa pas ketelen mergo demi salat. Jadi pas nglebokno ATM ono Allahu Akbar langsung melayu. Apa pas Allahu Akbar eling? Jawab aja, Jawab. Ya saking takwam pangeran nglebokno ATM wis mlebu, ya urung mbok nek opine Allahu Akbar langsung ndredeg nangis melayu ning masjid. Lali nak ATM wis mlebu. Ana sing tau ngono, ayo tak jam swarga iki. Apa?
Apa wis ana adzan, antrimu nomor 3 wis ngerti komat tetep antri. Jawab aja. Tetep antri. Iku berarti Abdul ATM ta Abdullah. Ayo coba. Sing jenggoten ayo khusuk lah ayo. Nek sing ra khusuk karuan sing kowe. Apa kowe misale ATM mbok lebokno sono adzan tetep mbok terusno apa mulai? Zaman sahabat orang ana ngono. Zaman sahabat itu sampai transaksi wadarul faida nudiali sholati yaumil jum'ati fasau ila dzikrina wadarul fa. Darul fa maknanya tinggalkan transaksi. ATM termasuk transaksi enggak? Tapi saya juga enggak ngajarkan ATM mbok tinggal. Itu satu-satunya aset ora ngajar ngono. Tapi kan iso di-cancel tak jane paham ya? Rata-rata mbok cancel, mbok tokno, mbok terus kira-kira. Kabeh sak sing ngaji aku ngono kabeh kelakuane. Oh, tak ulang pirang tahun panjang. Gak ada perkembangan. Ya tetap jupuk, piye-piye kok tadiul mal wae. Tapi aja terus kok. Ben wiling-wilingan orang lakoni araita manittakhudha ilaha. Mane Nabi nate dawuh abghadu ilahin ubida fil ardi iku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran. Ya tadi logikanya tadi darani pangeran mergo top itu kita tundui. Tentu pangeran Allah itu hakikat. Saya ulang lagi, tentu pangeran Allah itu hakikat. Tapi kita tuhankan itu kan subjektivitas kita. Saya ulang lagi, Allah pangeran itu hakikat. Hakikat objektif. Allah pangeran itu hakikat objektif. Tapi perilaku kita menghadapi Allah itu kan subjektif kita. Subjektif kita adalah kalau Allah yang paling top, ya kita tunduk sama Allah, mengabaikan yang lain. Ternyata enggak. Allah manggil sholat, kita demi ATM, demi duniawi, kita ngalahkan Allah, memenangkan uang. Nah seperti ini tuh kamu menuhankan Allah, menuhankan ATM. Nah, makanya disebut abghadu ilahin. Kamu menuhankan gitu. Orang kok terus kayak protes, ya ora mungkin ku sak goblok-goblok wong mengerakno duit ATM. Kita ngaji ra khatam ini. Saya ulang lagi ya, logika menuhankan kan beda dengan Tuhan. Kalau Tuhan tentu Allah ya, kita sepakat. Dan itu absolut. Tapi menuhankan itu subjektivitas kita. Paham ya? Saat Anda mengalahkan Allah demi hal duniawi, berarti kamu menuhankan dunia. Lah kelakuanan cek ngono to. Lho kula niku bolak-balik lho ngeneng bojo nganti 2 dina to dina. Tapi anggere piyambake mun salat utawi terus anu nangis. Ya Allah, masa saya ngeneng orang sing sujud ning jenengan. Cek sombong iki. Saya dengan Hasan itu anak saya, kadang kalau gelo berkorok, kadang yang pengen ngeneng, bareng kalau sujud. Gusti cek angku ya, kalau wong kok ngeneng wong sujud. Kalau saja nih bolak-balik pengen ngeneng sampean, tak pernah eling sama amal, grep udah sujud. Wong kok ngeneng wong sujud, mau sujudin dia kalau juara roh tapi wong luar biasa wong sujud itu. Pangeran sing pangeran, wae ngelem wong sujud, taruh rukaan sujud. Wong pangeran ngapresiasi wong sujud. Ora ana ning Quran. Apresiasi wong sing aktif ning pemilu ora ono. Pokoke melok gak golput ngene cukup ora usah aktif-aktif banget. Karo dene dia dinurani lha opo komunikasikno mbek jurkam-jurkam. Dia milih presiden sapa mbok cocoki kowe wanita tanggung jawab ngarepe pengoran yo wis titik. Bayangane tanggung jawab ning ngarepe pangeran sampeyan takokane takok pangeran. Lima ada tahtaru hada walam tahtar hada. Terus dia jawab piye? Di annahu kada. Kada mbahmu pangeran akan bodoh di. Sekali-kali yang pangeran tuh, senangnya kok ada berita nih, ada pangeran, hukumnya pangeran. Tak baleni malih. Jadi ini harus kita latih. Sehingga saya berkali-kali matur nuwun ke ulama-ulama. Kowe nek ben alim tafsir tenan, kowe aja mung sinau tafsir, sinau liyane. Kadang di luar kitab tafsir ada mutiara tafsir gak kata ini. Kenapa Yahya yang Abdullah dikatakan oleh Allah Sayyid? Kan gak masuk akal, no? Karena Sayyid maknanya tuan itu gak terkalahkan. Karena Yahya tidak terkalahkan oleh hawa nafsu. Nah kalau orang terkalahkan dengan hawa nafsu berarti namanya tidak tuan tapi budak. Jadi kayak kudunya pemeran Susana yang film budak setan. Nyatanya gue yo kalah mbak apa? Setan. Gue sering bilang film budak setan. Gue iling-ilingan. Nah kelakuannya gue corok ketok yang ini. Sofyan As-Sauri jadi wali ruang samu terus sering wiridan, boten biasa deh. Sofyan As-Sauri senengane ngaji kados kula, senengane ngaji. Dia jadi wali gara-gara nak duhur kan misalnya jam 12. Dia setengah 12 tentang kono.
Misalnya asar jam 3 ya ini jam 3 kurang 5 menit sedang. Dia 40 tahun belum pernah datang ke masjid sebelum adzan, pasti sebelum adzan. Ditakoi. Ya nenek mepet ae pas ana ndene wong alim. Wong alim wis khasis ngono kula ora kuat wiridan suwi-suwi wis mesti tak jamin. Ditakoi, kenapa Anda begitu? Aku iku isin mbek pangeran. La aku nukal abdis koyo budak sing elek. Marane ngenteni diceluk. Lho kira nemen elek, iku budak sing buyute elek. Misalnya aku dadi candaleme Mbah Mun, terus ngerti nak jam 8 misalnya yai yo gekno kopi misalnya. Terus rono tetep ae ngenteni diceluk, "Ha, gekno kopi lagi." Nah ora ya ora. Iku celek ta capek. Gak jawab kan? Celek. Wes ngerti nak yang ngono pangeran manggil hayya ala sholat, tetep ae ngenteni diceluk. Lah ya jare Sufyan Asori itu aku iku mau dadi budak saya. Moro wae kok ngenteni diceluk. Nah budak sing apik setempe ngono, paham? Iku iso dadi wali. Kira tau kok mikir ngono. Mergo ora wali. Dadi wong ora wali kok dalah ora mikir ngono. Esuk ya mulai yo. Wani. Tapi tak jamin tetep ra wali, mergo gak inisiatif dhewe. Kok iso tiru-tiru apa? Iku cara wali kopi paste, iku ya ora abot dadi wali ya. Wali kawin lah. Kan kebaikannya itu udah dengan idenya apa? Tidak dari dirinya sendiri. Lalu lumayan lah, mantas sababi komen bawa minum. Senare sewali ya sebe pokoknya. Mati gaya-gayanan lah, lumayan. Jadi Sufyan Ats-Tsauri itu memahami perintah Allah sampai gitu. Makanya ada orang salim Sufyan Ats-Tsauri. Sampai semua ulama sepakatnya madzhab itu ada 5. Menambahkan Sufyan Ats-Tsauri masyhur di kitab-kitab. Cuma karena dia tidak punya murid-murid yang membukukan madzhabnya sehingga mendaris apa hilang. Tapi populer dia nggak bisa tertutupi oleh Imam Syafi'i, Imam Malik. Sama ngaji Ihya, ngaji kitab apa saja sering ada kata sekolah Sufyan apa? Ats-Tsauri. Dia juga gurunya Imam Syafi'i, gurunya Imam Malik. Dengan Imam Malik aja senior Sufyan Ats-Tsauri. Masyhur Imam Syafi'i sampai salim itu ya termasuk barokahnya ngaji Sufyan Ats-Tsauri. Tapi dia kebetulan nasibnya kurang baik. Kayak aku lah di murid kue-kue itu murid guru apa? Muridnya itu gak dokumentasi apa? Nah, gue dokumentasi kan mergo ngerekam yakin lalinan terus ngerekam apa? Jadi dokumen niatmu itu mergo yakin lalinan. Karena dhisik ora murid gue salim, dadi ngerekam itu dienggo taduwe napa? Imam Syafi'i kan di murid papat. Gue udah di Imam Syafi'i nang karo Syafi'i. Ya jenenge Muzani, sing kau jadil nek itu kau Muzani Robi, nggih, terus Muzani Robi Buaiti. Terus wonten murid sing zaman riyen Ahmad bin Hambal, tapi ini boten terhitung. Karena akhirnya Ahmad bin Hambal itu mustaqil punya mazhab apa? Disebut mazhab napa? Hambali. Itu kalau Imam Syafi'i ngaji itu ditulis sama Imam Muzani, Imam Buaiti, Imam Robi. Sehingga kalau ulama setelah itu mengutip mazhab Syafi'i itu redaksinya qala fil Buaiti. Buaiti itu nama orang. Tapi kalau mengutip mazhab Syafi'i itu qala fil Buaiti karena Imam Syafi'i ngendikan yang mendokumen Buaiti. Sehingga disebut qala fil Buaiti. Dan Imam Syafi'i nak ngendikan itu ya aneh. Wong alim ya ana aneh. Jadi kadang sesuatu yang serius itu ngendikan itu la ba'sa bihi la arabi ba'sa mbah aku ora roh ya ora apa-apa muridnya itu debat maksudnya ora apa-apa itu piye cara kowe nak ngomong kan gak debat kan gak paham dadi ora debat dadi ora paham ya barokah mari ora debat jadi misalnya Mas Syafi'i ditakoki jadi kayak misalnya dadi Imam Muzani tak takoki Imam Syafi'i ngendikan ngene iki kisah nyata sing darani najis kuwi misalnya taek kan najis ya, uyah najis. Kemudian misalnya ono apem tak jajan kena uyah, itu najis berapa? Mutan najis, itu yakin? Yakin? Nah itu definisi apa hukumnya pangeran? Nah itu terus muridnya itu bingung, apa sih muni? Definisi bang, kita murid, buatan hukumnya pangeran. Ternyata Imam Syafi'i bener loh, orang bener gue itu sing hukumnya pangeran, ora definisi, pangeran gue definisi no. Tapi antara orang alim dengan sandi seperti itu paham, nah gue kan gak paham. Mereka orang alim, jadi orang alim itu raiso darah para paham ya. Maksudnya ngeten, rumakno, awas, engko bari iki insyaallah lumayan.
Ya rungokno ya, Mas. Misalnya kowe duwe kertas, kena Uyang Mustafa, Mas Uyang Mustafa khusuk lah, najis gak? Najis. Atau mutanajis. Mutanajis artinya iso disujeni. Sepakat ya? Iku hukum definisi fikih apa hukumnya pangeran? Definisi fikih ya, berarti kira rapati wali. Cara Imam Syafi'i gak, cung, iku hukumnya pangeran. Ya muridnya semua definisi, tapi kan itu bisa digeneralisasikan, bisa dimasifkan. Angger barang suci kena najis jenenge mutanajis. Mestinya itu kan jadi kaidah. Jadi apa? Imam Syafi'i gak jelas. Ora ngono, cung, kowe ora tau mikir, ora ngono. Berarti kowe yo najis. Kaget murid. Kok saged? Menungso kok Mustafa lho. Kok apa aja? Mani kan? Mani ku liwati dalane uyah to. Ayo coba. Lewat. Berarti mani ku najis ta suci? Ya terus mulai. Lah nek pancen definisi itu masif, mani yo najis. Barang mutan najis ra iso to wong maek campur. Berarti Mustafa itu wis kombinasi mani dan baul. Uyah. Apa mak? Nah, padahal mani hukumnya suci. Oh, nak ngono suci ben najis hukumnya pangeran. Cuma ana definisi umum angger kena najis yo melok najis. Kecuali sing cara pangeran gak najis. Contohnya kaya mani, kaya ndok pitik. Misale Pak Hudi ana ndok pitik dicekel. Wajib ijik gak nape salat, ya ora wajib ijik. Padahal wis jelas mesti ndok pitik keluar kok dubur. Berarti ngliwati dalane telek. Kowe ora tau ngaji fikih kok. Dadi kula niku iso ngaji ngeten iki barokah sinau fikih. Kula niku sinau fikih mulai kitab. Nganti sakniki kula jek mulang salam taufik. Kula khatam takrib wis lali jumlah. Niki kula cek mulang salam taufik. Rencana kula pasanan kula maca sulam sapina. Pokoke kula ngaji fikih terus nganti. Mergo bahaya kan nek serana ngaji fikih bahaya. Kemudian pengajian kok tambah bahaya mau wong teko pengajian swarga. Delok wajah kiai. Wah, ya misalnya wajah kiai ora suci, ora halal, ora haram. Sampai piye? Bro, itu tetap roh halal apa? Lah saiki berarti najis sampai suci hukumnya pangeran apa ono definisine? Hukumnya pangeran. Terus kowe apa ngasalno piye dari Imam Syafi'i? Muridnya yo barang sebale lho jan murid dhisik wis do ngalim Imam Syafi'i misale ilmune 9 muridnya ilmune 7. Ora kaya kowe aku ni ora dhisik ku mau kacek sithik ngono ae. Mulane kadang-kadang gurune mati terus muridnya memperkenalkan diri di madzhab dhewe mergo kacek sak jengkal, napa? Lah sampean kan gak iso ngadeg ge madzhab dhewe. Gus Bak dhisik maca jalan, Gus Bak kapundhut tak maca tafsir Bedawi. Jajal ae nak wani. Nak ra guyu tikus. Terus kowe ngorek tafsir apa? Alhamdulillah, itu dia kajian dari Gus Baha. Semoga bermanfaat dan kita mendapatkan barokahnya, amin. Dan sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.